Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah diparingi sehat walafiat. Amin. Luar biasa Mas Manten, Mbak Manten, selamat malam. Selamat menempuh hidup baru. Semoga jadi keluarga sakinah mawaddah lan warohmah. Amin. Dan diparingi momongan soleh lan soleha. Lan muga-muga Bapak Tojo Sutojo. Iki lho Bapak Murtojo. Bapak Murtojo sak keluarga ngene bar duwe gawe, paringi sehat, selamat, rezekine koyo dene mercon kuwi lho. Dia. Tenan. Nak perlu apa ki jeruk iki, apa ki jeruk ya, jeruk keprok. Jeruk keprok sekilo payune 20.000. 20.000. Didole ning ndi? Didol ning Amerika Serikat karo Ukraina. Ya, karena Rusia kono lho. Tapi luar biasa Pak. Luar biasa. Pada malam hari ini tak delok tamune Mbak Nyumili. Walah kakek bledos. Waduh, lho mati aku. Ayo Olympus. Aku wedi. Aku wedi. Aku lek karo mercon iki bener-bener wedi. Karena ada mercon, awak dhewe ngomong kan ya sik urung. Ya urung. Tambahi lagu sik, tambahi. Dadane C Mas, coba C. C. Arung ngrungokne Pak De. Lagu kok menikmati hidangan Bapak Ibu tamu undangan yang anak Betawi ketinggalan zaman kadenye. Arung ngenteni mercon dari Sabang sampai Merauke. Dari gunung sampai ke laut, Indonesia negaraku, NKRI harga mati. Salam Wakin Jai. Rek, ayo rek. Alah ora kompak jangkrik, alah karo mercon saja. Anu, kaya iki kabutan songkok iki ya. Aja ganti kalah karo mercon ya. Rek, ayo rek. Pinter. Garep, luar garep, biasa. Kurang. Wis, kowe ora iso tak pecat dadi dulurku kowe. Rek, ayo rek. Pinter. Jajal ping pindho, jajal ping pindho sapa? Rek, ayo rek. Lah, jan meni ngene. Jajal ping telu, ping telu, ping telu. Rek, ayo rek. Masya Allah, jangan mening, tenang. Masya Allah, jangan mening. Jajal peng pitu, ini mikir karo ada yang gitu. Gak karo gitu. Karo gitu gak yo. Sampai ada luput cita, berarti bosok. Rek, ayo rek. Masya Allah, karo gitu. Bisa kaya ngono. Itu kita tambah loro, tambah loro. Berarti ini songo, songo sing paling gede. Ongko gede ki ongko songo. Songo. Bawan, apa babakan nawa songo. Babakan nawa songo. Songo, ayo ditung dewe-dewe. Gak aku, gak ngitung nih aku. Ayo ngitung nih, gue ngelirik. Aku tak hitung ngelirik tanganku kok we. Ayo. Re, ayo re. Sopo, apa yang mengatuk? Sopo? Waduh, gitare kancret. Sopo, jalimin. Dah, lo deh pengen rolas aja lu. Re, ayo re. Melaku-melaku neng tunjungan. Langit yang biru, asyam amat baik.
aja muga-muga sehat ngono ta. Ceritane kemanten anyar jam 7 sore wis mlebu kamar. Pengen ngerti dayoe buyar, basan buyar buka barang sing anyar. Barang anyar jenenge kadung sing duwei tangga teparo dibungkus kertas abang lani cu barang dibuka pentole bakso. Ya ngono ta. Yeah, aku rindu. Ceritane bocah saiki nek pacaran ning kandang sapi ora ngerti enek patroli bareng digetak suwale keri. Yang luar biasa Pak Kundet, Mas Manten karo Mas Manten karo mana senyumnya mana Mbak Dewi, ala yang luar biasa, cantik banget, cantik temannya banget. Juga cantik cantik. Tadi yang foto di situ paling teman-temannya Mbak, Pak, ya, Mbak Dewi, Mbak Dewi juga Mas Puasa. Siapa puasa itu? Kira Ramadan iso poso. Ramadan ini apa nih poso? Poso. Lelah iya? Iya iya. Mas Alvan. Poso Ramadan, Mas Alvan Ramadan. Iya, itu ngarni muga-muga iso dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Sing lanang kudu iso njogo seorang istri, sing istri kudu iso njogo seorang suami. Omong-omong ret. Mas Alvan Ramadan karo Mbak Dewi niki resepe jenengan keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Awake dhewe iki wong Jawa aja nganti ilang jawane. Kok ngono to? Bener. Awake dhewe ditugas ning Jawa ya kudu dadi wong Jawa. Dudu duwe kata jiwa Jawa kang kajawi. Bener, bedane wong Arab karo wong Jawa. Nek wong Arab ki pinter-pinter ning cerdase cerdas wong Jawa. Contone jeneng ning Arab nganggo apa? Muhammad. Ning Jawa ya enak Muhammad Ali, Muhammad Mustofa, Alvan Ramadan. Ning Arab ora enak Habib Percil iki ndak enak. Ndak enak ya. Dadi awake dhewe kudu iso ngopeni. Jiwa Jawa kang kadhe. Sing penting Mas Alvan iso duwe ko mesti Mbak Dewi keri. Ngopo dat? Ngomong apa kowe? Biar cok cengelmu tenan kok. Aku lak omong, lha kok guyu wong. Wong lanang ki ning dindi kudu nggawa ko. Nek orang duwe ko, wong wedok ora iso keri. Iki omong apa to kowe iki jane kok omong omahmu lho, ngandung formalin. Kowe genah kok ngene ngarep genah selawatan. Awakmu duwe mantu, ibaratnya anakmu wedok, duwe mantu lanang. Orang duwe ko, ora nesu. Lah nyapa? Ko apa? Lah terus dipakani apa? Ko iki apa? Kaya. Ya. Koyo. Berarti wong lanang kudu duwe kaya. Iki kan awake dhewe ku yo ngono. Awake dhewe kan termasuk laki-laki. Ya. Laki-laki teladan, seorang laki-laki itu harus ngupeni sing wedok mas Alvan. Besok lah bojomu ki njaluk wedak, apa njaluk apa kudu ditukok. Dimanjakan seorang harus istri. Harus dimanjakan seorang apa istri. Apa sih arti istri? ISTRI, ingatan suami tetap rajin ibadah. Atau istana tempat ridho ilahi. Orang ini ridhone wong wedok ngelana ngerosok. Ya, jadi semangat. Jadi besok lah adik Dewi. Adik Dewi minta apa-apa harus kita belikan. Itu namanya lelaki yang nusung tanggung jawab membahagiakan seorang istri karena suami SUAMI
surga untuk anak maupun istri. Lah. Paribasan seorang istri njaluk gelang gel. Ditukokne gelang Mas, lak perlu 3 ton. Lah iku lho, tungokno. Kropyok-kropyok ngono. Ben marem. Ya marem Mbak Dewi ben marem lanang-lanang iki. Paribasan iki ngene iki ya, rewang. Ora isin karo kanggo tanggane karo kanca kancane. Lho Mas, iku lho Mas delok Mas gelange wis gedhe-gedhe. Gaun itu kalau perlu tukokne gaun wong wedok iki nak perlu sedina ping 3. Iku lho ganti ping 3. Jilbab wis dina ping 10. Wis to. Wis to merotol-merotol wong lanang lak carane ngono kuwi tenan. Iling Mas Ramadan nggih karo Mbak Dewi. Mas Ramadan seorang suami kudu iso njogo istri, seorang istri kudu iso njogo suami. Wis ana lagune lho, Jul. Lagunya? A minor. A minor lho. Gila, pintere ra ukur. Iki karo bojone ra tau tukaran. Tenang, ora tau tukaran. Saking ayu-ayune bojoku. Merongoso kan tetep apik to. Iya. Nggih lagune anu sapa? Sapa Agim? Agim. Jagalah hati. Jangan sama rungokne lho Mas ya. Rungokno tenan. Iki ora kanggo sampean tok kabeh ngene-ngene. Nggih manten iki khususe. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, cahaya ilahi. Iki saiki Mas Ramadan nggih kanggo seorang istri ya. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Doanya istri, tangisan bidadari. Doanya seorang istri, tangisan bidadari. Jadi lah bojomu nangis, widungannya widodari. Paham? Jagalah istri, jangan kau kotori. Cantiknya istri, cantiknya bidadari. Bila istri lagi marah, bapak-bapak jadi resah. Oh iya iya. Anak-anak salah tingkah, keluarga jadi enggak berkah. Tapi kalau istri senang, bapak-bapak jadi tenang. Anak pun gembira riang. Meskipun hutang segudang. Seperti itu. Sing penting senang. Si omongnya ngono Mbak Dewi angop loh. Sing penting seneng. Sing penting seneng. Masa utang penting nah, seneng. Iki kanggo seorang suami. Suami. Istri juga begitu. Harus menghargai, menghargai seorang suami. Jagalah suami. Jangan kau bentai. Rungokno. Tenanan iki. Rungokno. Biasa wong wedok iki. Ya meneh tak seko. Bisa sok ngono kuwi. Kuwi ra oleh. Ra oleh ngono kuwi. Ya ora. Ya sing sabar. Ya lagi. Jagalah suami. Jangan kau bentai. Ridho suami jadi ridho ilahi. Doakan suami bila jihad menanti. Ikhlaskan suami bila cari istri lagi. Ini lho poli ada kirane orang mas aku. Ikhlaskan suami bila mencari rezeki. Nyapa istri lagi. Coba sih ngongkon nunggu gue. Gue awakmu lakukan lu ragu sih tak cukup datang gue sebagai pindo. Aku bisa ntok aja. Ya pindo. Kenapa? Loh orang yang ngono dat. Kalau kita itu di sini kan menghibur. Contohnya koyok mau. Mau. Metu langsung duk. Permintaan Bapak Su. Murtojo. Murtojo. Jaluk ki khosidah. Oh. Selamatan. Loh. Gue iso ngorak. Iki malam apa? Malam apa? Iki prios malam bengi. Jangkrik tenan kuwi. Mesti ngono kuwi lho. Irung kancane loro goblok. Yo malam apa saiki malam sakina mawon. Kita bar rumah. Malam Sabtu. Lah yo sebelum malam Sabtu, Minggu, sebelum malam Sabtu. Jumat. Nah, yo iku. Pada hari Jumat. Ayo selawatan. Apa nek iki selawatan pada hari Jumat? Ini tak tapuk lambemu merotol kuwi rasaku. Pinor. Selawatan ya. Contohnya kaya sinden-sinden. Sindennya biasanya macak sing lho macake kudungan mening-mening kaya ngono kok. Bojone penyanyi ya kudungan. Bojomu kudungan karo Goni. Ngomong ana to terus merongos intune. Ora karo Goni. Apa? Karo bekas karpet sing dienggo kowe. Mas. Kuntat istimewa. Coba A minor, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
isine lho ndi goblok kok rumah saku untu. Jare kon selawat iki mas selawat lho. Iya, tapi kan selawatan sing koyo biasa iku lho goblok. Wah. Iso ora to kuwi? Ndi to, jare aku ndak ngerti lho aku ngomong ndak. Amin ora minor apa? Inna Allah ma sabirin. Wong sabar kasih Gusti Allah. Mulut sing iso aku ndak iso lho jangkrik mak. Shalatullah salamullah. Ala toha rasulillah rasulillah. Shalatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah sareng sedo nggih. Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Yen mati donya ra melu. Apa dat? Mau jaluk sholawatan. Iya, aja nguyuh ning kene. Aku ora apa. Yen mati dunyo ra melu. Bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Ning kuburan keloro loro. Anak bojo ra gelem donga. Kuburan podo tangisan. Anak bojo rebutan warisan. Salatullah salamu. Mulane lur, mumpung ning donya urip sing apik, urip kudu iso urip, nyambut gawe kudu iso bijaksana. Salat aja nganti lali, kabeh kudu dilakoni. Aja nganti lali karo anak bojomu. Besok ben didongane ana ing swarga. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. He manungsa padha ilinga yen ra eling dudu manungsa dudu manungsa. Urip ning donya aja sembrono. Yen to sembrono bakal oleh siksa. Urip ning donya aja sembrono. Yen to sembrono bakal oleh siksa. Salatullah kudu apik, kudu rukun karo tangga tanggamu. Ben ora sembrono uripmu. Kudu ngerti becik ketitik ala ketara. Wong ki sing sabar nglakoni apa wae kanthi ikhlas, insyaallah ibadahmu luar biasa. Swarga panggonanmu. Jaluane tak rumah. Siksane apa wae ya tergantung karo kelaku. Yen ngapusi disuwek cangkeme, yen ngapusi keprococote, yen ngapusi dibong lambene, lambene sapa kancaku dhewe. Wong ki aja sok ngapusi net. Kowe tak tapuk, kowe tak tapuk. Lah kowe sok ngapusi bojone dhewe. Aku ngomongi awakmu aja sok ngapusi bojomu. Sumpah ki aku ora tau ngapusi bojoku. Paribasan aku ki sedina dikek 200, oleh 200, oleh 300, bojoku tak kek selawe, Cil. Mening kuwi dana kenakalan infone Mas.
Carane ngono ki bojomu bosok goblok. Kowe pengin bahagia ora? Pengin. Pengin tukar kancane? Pengin. Yo iku nggonen. Oleh 300 selawe kene bojo. Sing liyane? Sing liyane gak ana kenakalan. Iso mulih ning akhire ra mulih ning jero omah kae ngarep omah kunci lawang dikunci jeglek. Bojoku turun jero, aku turun jopo. Ora apa-apa, sing penting wis nyekel 275. Lah 275 lho diketuk apa micet ora nutut. Mas aku, uang ini mbok sing mikir. Uang ini mikir oleh tole. Dadi wong lanang ya kututuk tetep tanggung jawab karo wong wedok. Ana duwe paribasan sedina 500 ya blek dikene bojo 500. Wah, langsung sih. Iya. Awakmu sedina duwe 1 juta. Blek kene bojomu 1 juta. Lah paribasan arep tuku rokok, merongos urip kaya ngono iki wong lanang tamu. Kuwi padha ae ngono kuwi. Tapi yang penting imbang antara suami dan istri itu harus imbang. Imbang enek masalah apapun harus kita bicarakan. Wong lanang kudu ngerti wong wedok kudu ngerti waru wong lanang. Lah inilah dinamakan keimbangan sosialita. Nah, jadi istri yang setia paribasan wong lanange urung tangi. Yo ndang ditangekne Mbak Dewi. Mbak Dewi. Dilus-lus bojone bendang tangi. Ngono lho, iku istri yang setia. Ya. Paribasan Mas Ramadan iki urung ngopi kopi. Yo dikopeni. Isu-isu dikopeni campur roti karo gedang goreng. Paribasan Mas Ramadan durung ngombe susu. Yo. Piye? Yo ditukone ning Indomaret. Nah, engko ben nyusu di. Mas Ramadan durung salat. Kowe tak digugah. Digugah dijak berjamaah. Itu namanya urip sing luar biasa, Pak Kuntet. Contone saiki nuwun sewu. Iki aduh. Kepitek. Penyanyi ini kepitek kan, aku kepitek-pitek ngono gak lah. Alah, Kuntet milih pas bojomu ning omah merongos mbok jole kuwi. Ya ora. Kowe tombok inovasi tok lah karo kuwi. Pario gak oleh? Ora oleh. Bojomu aku mlebu mableng bojone. Anu assalamualaikum lho kok bojone metu kok lawang buka maklik. Waalaikumsalam. Untune panguren to. Kondang ning Banyuwangi. Goro-goro salat jamaah. Bojomu. Lah ning langgar salat jamaah. Lho karpete katut lho, Cil. Pas sujud ngene. Oh, katut. Sesok-sesok iki dandakno to, Dad. Kaya ngono kuwi didandani. Ini kita coba awake dhewe ora mung ngomong tok. Dadi awake dhewe siji loro telu iki-iki kita coba sih. Oke. Okay. Nah, dijajal kemampuannya bisa. Itu gimana? Sebab awake dhewe sering ketemu karo Sekar Budaya. Sekar Budaya. Apa mana di wilayah Daud iki awake dhewe? Daud endi nak Malang Daud? Dawu kon oh. Daud. Dawu. Sekar. Iki wis ping-ping kaping. Alah ping luar biasa apa nih karo campur sari Sekar Budaya jeruk manunggal iki. Awake jeruk mah. Lha iki mas. Iki Sekar Budaya Butansah. Iki kok Butansah jengkolmu. Iki nembang sitok sik. Ya. Mari ngono ade ngobrol. Oke. Lah mau ngobrol tok orang itu pasti jenuh. Jadi coba siji loro telu pilihan wis, pilihan salah sitok. Siji loro. Ngene ngene humpipah. Aku ora iso milih humpipah humpipah. Ayo humpipah. Kabeh padha iki. Humpipah kabeh. Ayo humpipah. Tangane. Iki ben adil tok. Tangan-tangan. Humpipah lae. Tangan itu humpimpa ki ngene humpimpa tanganmu oh kadasen tanganmu ki kok ayo humpimpa lai hum gambreng we carry carry we carry carry ayo rene asale sapa carry ngene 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 karo om wah iki cara model cara body bodinya big win apa sih ngerti big win mesti guyu. Apa kuwi? Ah, Big Win ini keluarga Panda lho. Lah. Masa sih? Wes. Agak maju sedikit. Iya. Namanya siapa? Diperkenalkan asli dari mana? Masih single apa udah ngedabel? Saya Iva. Iva dari Gunung Kawi. Oh, Gunung Kawi arah Dampit. Lah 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 lah. Piye to ki? Gunung Kawi ki arah Batu. Gladrah. Oh, gladrah kabeh. Kene to, Mbak? Oh, mriko Mas. Lah yo kita srono. Heeh. Iya wis. Mbak Ipa, Mbak Ipa. Ipa. Hah? Iva. Lah yo pripun kabare Mbak EVS? Kok rumah saya. Iva asli dari Gunung Kawi. Masih single otomatis. Ya. Masih single. Kalau pengen tadi lah ambone hadra kan wis rampung. Iya. Aku pengen roh jenengan lagu satu depannya aja atau refnya.
sampean milih lagu apa? Dari berbagai macam lagu, sampean milih apa? Dek ngono ae. Enggak usah aku sing milih. Lah, ya iki wis urung ngomong. Apa? Wong. Apa? Iki lho ngene mau. Budek kowe urung muni ae rumah aku. Lagune apa, Dok? Top-topan boleh? Top-topan boleh. Nadanya coba. Sama gerak ya, Pak Dan. Iya. Wakatur lho. Sama gerak ya. Refnya. Gula. Agak sini, biar yang sana kelihatan. Coba sama gerakan lagu. Oke, coba. 3 2 1 sampai 1000 ya. 6. Kok suwe tepen Mas? Oh, suwean ya, guys. Wis lak entek ngono lho, Bu. Iya, iya. Gula. Sak niki. Bar bodo. Oh. Ayo saiki. Gula pun angkatan hati. Oh, ketimbung tak tahu wah. Iki ben meneng sih, ben ora kendak kendu. Arek iki kanca negara ya. Arek iki kancen. Kancenan. Aja ngono po. Iya po. Gula pun angkatan hati ini pun kamu bener, tapi kurang pas. Coba ya, lihat Om ya. Iya Om. Gimana Om? Setuju buatan nek percaya celuk Om. Setuju. Setuju? Setuju. Om apa? Om Mekrok. Iya. Lihat ya. Kula pun angkat tangan, hati ini pun hancur-hancuran. Kula tak milih rasa di dalam ya, hati. Oke, coba. Bisa membawa karakter dalam membawa jiwa. Membawa karakter jiwa. Maksudnya tangannya gini loh Mbak Iva. Ini tangan. Gimana? Tanganmu loh. Celutak, wis sendek celutak. Aduh, aku ki maksudnya tak nenek. Nenek apa ya akhirnya kan menyentuh. Mas aku. Ya coba. Kula pun lah kok iki guyu kenyek kacane kene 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 lha wong kacane nyambut kaya diguyu wong nyek kowe kene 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 apa iso awakmu masyaallah lah kok kancane nyambut kaya iya dibocah iki kula kembali sampe ora pengin joget seneng oke oke jo guyu nggih ayo kene arek diomongi ora anu mbok gone ndi goblok iki kene kok rumangsa aku coba ini deh ini deh eh coba seperti tadi ya lu enek kancane joget ngono lho guyu. Loh, saya. Agak maju. Coba. Diam enggak saya diam. Aku betul-betul. Agak ke belakang kamu. Kakean. Iki jangkae kok ngombom men bocah cilik. Namanya dulu namanya siapa? Namanya siapa? Nggih, di pantemangan nami kula Anis. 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 Loh, ini lipstiknya kok ada di sini? Masih, kita bukan mukhri masih. Coba. Kula. Coba. Mic-nya tangan kiwa. Aduh, tangan kiwa ini. Kiri. Mic-nya tangan kawah. Ya, kiri. Ayo. Ininya gini. Oke, okay, yuk 3 2 1 coba. Sak ini. Aku tak kok sak. Sampean jaluk sak ndi? Ya, nyanyi ya. Jaluk sak ndi? Nyanyi. Mini ae. Ya, sak mini. Kula pun nyanyi Nduk, nyanyi. Enggak usah karo guyu. Aku golekno wetran dhisik. Ora usah. Ayo coba. Ayo coba. Kula alon-alon kok penak. Nyingkira. Ya, kon kok minggir. Dhisik. Ora nisih, aduh. Rodok adoh. Piye lah pokoke aku ning Jember. Ya ben sawi manggung. Kula pun angkat tangan. Dilandat kayak guyu ora ndat. Guyu.
Eh, guyub dan guyub. Saya mari ngene. Tak lumpuk ne. Bocah iki gendeng sih sih. Aku genting ngono. Ah, kamu lho. Tapi bagus ya. Tapi bagus. Engko dari ketepuk tangan penonton, itu yang lebih bagus yang mana? Ya, nanti okay. Dari tepuk tangan penonton. Bu mengkelek angkat tangan kulo kan sukani hadiah. Oh iya, kulo sukani hadiah. Ayo. Kakai hadiah. Ayo. Hadiah ya engko. Ayo. Wih, aja ketak petip, aja ketak petip. Wah, ketak petip. Guyung. Nyapa lambemu kok mesem-mesem kok rumah saya. Mau sapa iki? Tapi ning ndi kowe iki? Bablas tok nyapa to ya? Alah, kowe kene pagere lho rumah saya. Coba sini. Aku wis ngumpet. Alah, kene lho, ayo coba. Nek ngempet kono ndang ning WC. Iya coba. Gula, coba ya. 3 2 1. Gula. Guyu. Lho, iki nyapa? Rene, ayo. Ayo. Iki guyu. Ayo, dan guyu. Guyu marai. Sopo sing guyu tak kene? Gak gelem. Wedi. Wedi rat. Ayo kene. Kula ki ngene ora nek kula dada iki ora nek diguyu sampean. Iya wadane. Kula pun angkat tangan. Lah kono ora kula pun ngurung apa-apa dada. Ayo coba. Ampun ki lho. Ayo, ngene lho ayo coba. 3 2 1. Kula pun luar biasa. Dari gerakan sudah taidoni lho iki diomong yo. Dari gerakan sudah istimewa, istimewa. Istimewa. Sekarang penjiwaan. Kalau gerakan sudah istimewa, level di atasnya yaitu penjiwaan. Coba kalau dia kelihatannya enggak sedih, ya enggak pakai karakter. Karakter. Wajah. Wajah. Aduh iya aja. Nyapa? Wajah. Nyapa? Wajah. Kau punya wajah Doni memang. Karakter wajah. Wajah gini, gini. Ayo gisik, ayo maju ini. Dengan karakter sedih mbak. Jadi sama nyanyi iki koyo aku. Nada nih mas. Nada nih coba gini ya. Nah. Jadi sedih. Kulopo angkat tangan hati ini pun acura acura kulo tak pilih pamit opo rasa sakit ngapa ya kok nangis lecel pake nyapa ya aku lembelah cari iki loh lu sedih loh nah itu loh seperti itu. Pasti bisa kamu. Dari karakternya aja ya, udah okay. Coba. Sedih karo nangis mbak ya coba. Kulo pun karo nangis mbak. Nangis nangis. Kulo tak pamit. Hati kulo pun kerasa sakit. Asik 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 asik. Jadi gendeng kok gelem. Iki lho. Ayo kayak wedok guyu. Ayo maju. Ayo maju. Berbeda. Berbeda. Adik. Kalau ini sudah sedih, dia itu khusus bahagia. Bahagia. Jadi nyanyi ning ngene, Mbak. Iki lagune piye kok? Ya lagune iki. Nadane, nadane, Mas. Nadane, Mas. Jadi sampean karo guyu. Kula pun angkat tangan hati ini pun acur-acuran lah apa ya ngono seperti itu ya itu aja, coba sik mari ngene cepak no monter gek digawane sik wes dah dah gek digawane yang porong ae lho ndak karakternya itu beda-beda wes to sampean nek iki karakter iki iso dengan tak jak nang Madinah ya apa dadi TKW coba yo karo seneng karakternya seneng ya pokoknya sampean mali oleh hadiah kan seweneng karo guyang-guyu. Ayo coba. Nada nih. Mas mas aku piye ya. Ini gulung. Ayo. Karo guyu sih. Aku malah mikir. Iya, ayo guyu. Aduh. Bahagia. Iya. Gula. Wih, wih. Ayo, ayo, ayo.
karo seneng dadi siji. Dadi siji. Ya. Contone seneng sedih. Contone contoh, kasih contoh Mas Berjo. Contone ngene ya. Pertama sedih dulu. Kula pun angkat tangan. Atini pun ajulajul. Dua karakter. Kula tak pilih pamer. Atini pun proses. Seperti itu. Ayo. Coba ya, harus bisa dan wajib bisa. Ayo. Jangan ambekan lama. Iya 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 aja nesu. Aja nesu. Kok tak tukokne. Ayo. Kulo pun angkat tangan. Seneng. Atini pun asu. Asu. Tangan. Seneng. Seneng. Ini sekar budaya bodoh gendeng. Gendeng kape. Gendeng kape. Ayo gelem. Berarti lagunya itu ya? Iya lagunya sopo itu. Sopo sing nyanyi berarti karaktere dewe-dewe. Oke. Okay. Lah iki karaktere sedih, iki karaktere bahagia. Bahagia. Dua karakter. Sedih dan bahagia. Oke. Okay. Ayo langsung. Ayo. Sing takon lho. Nyanyi lagi nyanyi. Oh alah jebule podo karo aku lho, Cil. Ya padha. Podo ndeke. Ya Allah. Pantes ya, Cil. Pantas ya anak-anak moving lah nenek. Apa good luck 1 2 3 4 5 6 7 8 9 apa Inggris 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 apa MC yang bagus itu tadi berarti tiga karakter menjadi satu. Sudah menjadi satu dia juga ada bisa. Mbak Iva ya ada siapa mau Ronaldo ada juga Mas Stinky. Tapi ndak kalah asiknya, ndak kalah penampilannya. Tuan rumah membawa seorang artis yang sudah kondang di kalangan masyarakat kebun binatang. Iya. Iya. Asinden. Aduh, obat yang obat. Obat. Aduh. Impone Mas. Inilah dia. Aju. Yang dinamakan jeruk keprok. Maju. Jeruk keprok saya maju, kabur, maju. Langkah ke depan. Tiga langkah. Tiga langkah maju ke depan, jelungup lho gue. Lho, ke belakang. Tiga langkah. Satu, dua, tiga. Rapatkan, rapatkan kaki. Kaki rapat no. Kaki ini sikile rapat no. Sikile itu rapat no. Sikilemu lho. Sikilemu gitu. Alah, tak suwek lambemu lho. Wong namanya so. Siapa cantik tak kenal maka tak kampleng sayang saya coba cantiknya dulu mic-nya ke bawah dulu cantiknya coba melet lagi aku malah kayak ulo iya namanya siapa selamat malam bapak-bapak ibu-ibu para tamu undangan siap khususnya tuan rumah Bapak Murtojo. Ya. Nama kamu itu lo siapa? Diperkenalkan nama saya adalah Litiana Dewi Permatasari. Siap. Litiana dari mana? Asal usul. Saya dari asal usul, Mas. Asal usul. Asal dari Bapak, usul dari Ibu. Oh iya. Maksudnya alamat. Alamat dulu. Alamat. Yo kok sing genah to nek takon ki sing alamat saya ada alamat palsu, ada alamat asli. Kuya yu ting ting goblok rumah saya. Gonmu lon di wes, gonmu rumah kamu. Gonmu nelek kamu. Rumah enggak di bawah, Mas. Tempat tinggal. Tempat tinggal. Ya. Asli apa? Asli. Palsu. Asli. Aslinya saya dari Songgoriti, Mas. Oh, Songgoriti. Gang Macan. Iya. Pak Murtojo sering mriko, Mas. Iya. Liwat, maksudnya liwat. Sudah beberapa lewat. Tahun di sana. Nah, arep ning bojone liwat rono. Iya. Ya. Sudah kenal dengan Pak Murtojo? Loh, Pak Murtojo itu sama saya 5 tahun loh, Mas. 5 tahun. Ada hubungan sebelum sama Ibu. Pak Murtojo itu sama saya. Berarti ada hubungan dengan Pak Murtojo. Ada, Mas. 5 tahun karo aku, Mas. Sudah punya anak? Dua anak siji rane ndase. Masa enggak enek siti ya? Enek nyenil, Mas. Oh iya. Pak, berarti sampun kenal keluarga besar ya? Sampun. Acaranya pernikahan. Pernikahan. Mas Alvan Ramadhan sama Mbak Dewi. Dewi, ya.
tak doakan semoga Mas Alvan sama Mbak Dewi bisa menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Bisa tetap menjadi anak yang berbakti kepada orang tua. Amin. Semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Piguna tumrap bangsa agama lan negara. Amin. Pernikahan. Ya, wis sunatan. Wis sunatan barang mbok dongakne sunatan. Ya maksud iki kan ya donga iki kan ya macam-macam ya, to Mas. Ya, api, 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 api. Dan juga untuk Bapak Murtojo sama Ibu. Mm-hmm. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Sing rabi iki putrane. Putu Pak Murtojo. Sing rabi iki putrane. Lah aku dongakne bapake apa ora oleh? Oleh, oleh, oleh. Orang rumah tangga. Iya. Agak ke depan. Itu harus tahu ya. Apa artinya malam minggu. Malam minggu. Bagi orang yang tidak nah, ini kan pernikahan, nikah. Nikah tuh. Nikah. Apa arti sebuah nikah? Terdiri dari 5 huruf. N-I-K-A-H. N. Niat menjadi sepasang suami istri semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma. Amin. I. Insya Allah Mas Alvan dan juga Mbak Dewi bisa menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Allahumma. Nikah. K. Keluarga besar dari Bapak Murtojo dan juga Mas Alvan semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. A. Alhamdulillah nantinya Mas Alvan dan Mbak Dewi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. H. Harapan keluarga sakinah mawaddah warohmah. Rumah saku. Kowe iki sapa ora to dongane? Ini namanya Pak Murtojo. Murtojo. Mur. Murah sandang pangan, ya. Seger kewarasan. To. To. Tandane wong tua sing bertanggung jawab iso ngrungkepi anak putu. Jo. Jo. Jo lali. Apa? Sholat 5 waktu tetep dilakoni. Nanggap campur sari. Mantene no. Mas Alvan. Alvan. Alhamdulillah bengi iki wis sah dadi sepasang suami. Van. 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 Apa? Fantali ngombenane bendinane. Mbak Dewi. Ayo. De. De. Demi. Ya de. De. Ya. Deh, deh yuk demi deh, deh dewe ewe seneng tenan Mas. Iya, iya, iya. Nikah karo Mas Alvan. Wi, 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 wi gati. Ya, bener. Kurang nek tinggo dolanan. Ah, campur sari nanggap campur sari sekar budoyo. Se, se, sempat ora sempat, yo tetep dibudali. Ya, kar, kar, karo sopo ae yang penting kompak. Ya, ya. Bu, bu. Wi, buah. Bener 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 bener. Buah yo karepmu ora yo karepmu. Ya ya ya. Wong ae doa. Do. Do. Doa. Ya. Kanggo temanten semoga dadi keluarga. Yo. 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 Yo apa rek? Ning kene iki sekitar kene iki daerah Dau iki penghasilane jeruk. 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 Je. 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 Apa? Apa ya? Jembaro. Oleh nandur ben ya, ya, tukule akeh. Rok. Rok. Ya apa? Rok iso ro. Rok iki apa? Kuwi rukun agawe santoso, cerah agawe ya. Malang juga terkenal apel. Apel, apel, apel. A. A. Ampe nek dipangan, Mas. Ya. Pel. Pel. Pelan-pelan. Aku mbokon ngarteni tok iki lho. Kancane bingung oleh kata-kata. Kuwi, terima kasih karo Son-son iki apa? Son. Son terdiri dari berapa huruf? S, S U O O N D. S O U N D. Ya. S S. Suarane iki pancen apik banget. Ya. Nih. S O U U O O O O O. O. Oh ya O. Ora enek bayaran yo tetep budal. Ya. Mergo sambatan. U. Urusan pira-pira niki urusan karo Pak Murtojo. D. E N N.
nanggap campur sari kudu yo nanggap son, son D nyamput aku bingung loh. Sekarang itu kamu itu di sini ditimbali karo Pak Murtojo untuk mendoakan seorang iya pasangan suami istri. Kamu nyanyi lah nyanyi. Nyanyi. Kamu nyanyi bisa. Lo. Seperti mbak-mbak tadi di depan sudah. Iki lo yang nyanyi kuirung. Lah yo mas teh ini lo mas. Nah yo iki yang nyanyi we. Tadi sudah nembang lagu-lagu religi. Sudah. Ini soalnya permintaan dari Pak Murtojo. Siap. Nuansa harus nuansa religi. Oh, siap gitu. Siap. Aku yang mau genepi tok. Ini aku rata tembangi religi. Mbak zaman wedok kalau terepes orang nek papane blas. Aku jane mau kandel mas, terus nimburi dandan, nimburi cedak anu kue jeruk, kebledosan mercon. Akhirnya kaget, kaget, jungkel, terus kempes, kempes. Iya. Nembang apa mbak? Religi. Oh. Dari nadanya kendang tok. Religi kendang tok itu tak bacok cengelmu. Apa ya ini? Lah aku ini ngomah kan kulino toh mas. Anakmu itu. Walan duk, duk. Lah kok nyusul mbok religi. Religi coba. Dari apa? Dari apa? Masih. Dung tong tong dung tong. Iya. Kowe iki lho nembangmu lho sok enak ngene lho karo bahasaku. Puji pujian. Iya. Mbak Lit. Iya, Mas. Mbak Lit piye to? Mbak Liti lho jalan. Sing komplit Liti Mbak Liti. Liti ya pakai nada dasar apa enggak usah kendang kendang kok gitu puji-pujian ya nama puji-pujian siap agak ke depan yang sana biar tahu semuanya maju lagi. Nembangmu lo kapan usung ini tok nembangmu lo kapan intro mas intro kesuwen intro intro gini lho iki wis kadung setel karo kendang permintaan Pak Murtojo iya agak iya. Ke depan yang sana biar tahu susah ya. Tak kekrek lambemu tenan alah alah nyapo jenggong iki lho dehem iki lho iya mas eleng eleng jangan tilali wong urip bakal mati yen mati ra temu famili dipendem jero dikempit yunga temi dipendem jero dikempit bumi lah ya bumi ne tak yunga temi oh iya iya diwakaf ne iya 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 kok ngengkel iya iya wis aja ngengkel sing duwe lagu kene iya iya ayo mas. Ing jero kubur Jawa diwati mun karena kere sing nekani gertak-gertak suara brebeki mayit mlayu terus ngajak remi kuwi mayit ngajak remi jane kocok mayit mlayu wedi siksa geni pi ngajak remi ngajak remi karo sapa lho yung atemi masalah sapa to kuwi jane sapa to yung atemi langsung. Ing jero kubur akeh panggodo, jago klabang kodok lan nulo, gertak-gertak tabuhane neraka, mayit mlayu terus nyilih kumpo. Kok iso nyapa mayit nyilih kumpo iki lho. Kok iso mayit numpak sepeda motor. Nyilih mayit mlayu. Wedi sekso nyilih kompo mas. Nyilih kompo lho ngompo sapa yung atemi masalah ngatemi sapa ta yung atemi ki jak main remi rujak endi ta kompo ing jero kubur ra ono apokat uga ga ono soto babat uga ra ono permen coklat sing ono kentrese wak somat sing ono siksa akhirat kentes Pak Somat siksa akhirat masih kentes Pak Somat kentes apa yung atemi nembang sing apik lho nembang sing apik nangkup nang pake musik pake musik ajane ayo agak ke depan mesti ning pinggir mburi iki nyapa lha yo arep lagu apa mas minta religi religi ya minta apa
C. Ngomong C abot tiram lambene. C. A minor. Lu mentolo tak pacul sesangemu. D minor. Ke G, ke C lagi. Pikirku, pikirku. A minor, Mas. A minor. Agak maju yang sana bel tang tang ding ding tang ding tang atang ding ding tang ding tang atang ding ding tang ding tang atang ding. Bang apa mutah religi iki ndak enak. Wow wow iki ndak enak. Eh religi iki. Iya. Ngono lho. Tak wow iki ben paseh. Dadi gowo niki poen. Iya Mas, A minor. Tok tok. Iya. Iya. Ya ampun. Lah kok ada lembang oh ya yo ya yo. Sing sinden jenenge wong wedok iki. Ojo. Ya, ojo ngono. Iya. Kalem ya. Iya. Ngono. Tong tong tong. Kok yo sing ngeyel lho kuwi. Iya. Si tang ya men barakin dasi arara kimochi arara kimochi bang arang gak pake peci barararatana barararatana tet kowe ngawur sindan mbok kelontok koyo rambutan bocah mes. Aku jane jeruk apa piye kok mbok klono. Ngarep kowe dirungokne sing penak lho, Heng. Religi-religi tenanan. Ya ngono. Ha, kaya kena tumor kowe. Iku jenenge pendekar mata satu. Saya adalah si buta. Ya. Eh, enggak mau kita. Ya met kuda si. Ya met kuda si. Jajal, ayo. Para kita si. Jelas no. Kalem-kalem. Arara kimochi. Ding-ding. Arara kimochi ding ding arang ding gak pake peci ro ro ret opo kuwi sing jelas ta sing jelas opo sing jelas sing jelas alon alon si alon alon yamet kudasi yamet kudasi bang yamet gak pake dasi arara kimochi ro ret arara kimochi bang arang gak pake peci alon alon opo bar opo bar opo kuwi opo ora ene sair borot borot Thailand kuwi katok mlorot kuwi rumah saku wong mbok sing nembang itu yang bagus sing contone kaya adik-adik dan mbak-mbak kaya Mas Kunda ya opo kamu ah nadane saiki sing lagi viral kuwi sapa ora lho lagune anu no lagune apa ki happy karo sapa nan happy karo nan adane sing di teman. Ya lele nang ngarepe. Yen yen mati to ngono lho. Yen yen mati di. Yen yen aku kangen kangen karo sliramu. Tak elos-elos yen fotomu ning dompetku. Yen Sopra, Sopra. Karepe yen iki, Mas. Yo. Kowe dadi lanang. Rambutmu benakno. Ngene lho.
Dadi lanang. Dadi lanang. Mlakune piye lanang? Tak bayan. Mlakune lanang. Tak bayan. Jal, dadi wong lanang. Coba. Yen aku kangen. Yen. Yen ning tawa. Aduh. Yen aku kangen. Kangen ora yen ning tawang. Yen. Yen aku. Yen aku kangen, kangen karo mbok demu. Aku liriknya kangen, iso ora. Yen aku kangen, kangen karo awakmu. Jajal. Ayo kalung sih. Yen aku kangen. Kangen karo selira. Nah, yo iki. Yo iki. Yo iki lho sing apal yo iki. Tak elus-elus. Nah. Aku sing kene sing nano. Aku sing kene karo iki, karo kuntet. Ngek. Cocah lho. Yen aku kangen. Kangen karo selira. Tak elus-elus. Ngadek. Tak sapa kan? aku ki sing nganu baking soda. Baking vokal. Baking vokal. Sodae nyosor mbokmu. Tak elus-elus ngadeg fotomu ning dompetku. Yen aku kane, yen aku kangen. Kangen karo sliramu. Tak elus-elus jengat. Sing siji ngadeg, sing siji jengat. Iso ora? Tak elus-elus. Mengkeret. Nyapa mengkeret mbok kowe? Kadem menak. Digorene. Digorene. Ayo ya. Apa kowe ra krasa tak batin sak bendino. Dang balio aku kangen setengah mati. Dang balio Sri, dang balio Sri. Mau yen ya podo yen ya podo no sitoke podo yen aku kangen kangen karo sliramu. Tak elus-elus bucel. Bucel. Piye? Kuwi yo apik kuwi. Tak elus-elus kering. Oh iya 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 tak ganti. Yen aku kangen. Kangen karo sliramu. Tak elus-elus kering. Aku yo kering. Potomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa atak batin asa bendina. Dang bali yo aku kangen setengah mati. Iki sapa ora? Eh coba lagunya itu ya, Dek. Lagunya itu enggak apa-apa. Kasih mic terminal. Terminal Madiun Ngawi tumpaanku gondolanku. Lagu lainnya udah enggak apa-apa. Lainnya enggak apa-apa. Apa lainnya? Jangan. Biye. Yang lainnya enggak apa-apa. Tolong bicara dengan yang belakang. Apa yang terbaru? Yang lagu yang terbaru. Jel opo. Bisa? Piye? Nyapo. Dan band rembukan. Rembukan sih. Lemah telus ya? Oh lemah telus ya? Oh iya. Oh siap. Lemah telus ya? Di MC ini ya? MC ini ya? Oke. Yuk bareng-bareng hadirnya masih bersama dua artis yang kondang luar biasa. Bareng-bareng luar biasa masih bersama. Selasa. Yes. Pers. Orang jelas belas. Kamu udah tau. Sing gadem. Suaranya sing gadem. Sing gede. MC terkenal kok kentuk mungkin. Nah, itu sembrono. KFC itu. Hadirin dengan hadirnya Sekar Budaya pada malam hari ini. Acara pernikahan Mas Alpan kalian Mbak Dewi.
sangat luar biasa. Penonton juga Bapak Ibu tamu undangan yang berbahagia. Semarah sekali pada malam. Untuk itu semuanya. Mas, nek gendeng rasanya MC. Suara MC ya ampun, pirang-pirang tahun tuh awakmu belajar. MC itu suaranya sing gandem lah, sing gede, bener. Penonton kerungu apa yes. Karep. Iya, iya, sip, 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 sip. Ngono dadak marahi. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. MC langgar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi kami tuwa, ngomongne sosok kerja bakti. Iya. Tadi mbak-mbaknya sudah. Sekarang Malik. Malik ning gamelan. Gamelan. Namanya aja campur sari. Campur sari. Jenenge campur sari iki campur-campur enek ndangdute, enek gamelane, nah. Enek religine. Religine. Namanya juga campur sari. Dibudale Sekar Budoyo. Bok, rene telur-telurne. Hei. Paiti. Apa rip? Minak jigo. Mosok sari petuk minak jigo. Lah, apa yo ora oleh. Apa yo ora oleh. Iki awake dhewe rene iki sepete campur sari, jenenge campur sari iki campur-campur. Campur-campur. Yo sing ngono ta, heh. Wis ngene iki rasane. Iki dina iki ditamtokke antarane aku apa kowe sing bakal oleh batang iki. Paidun. Paidi. Eh? Paidine aku. Iki Paidi awakmu tasrip. Tasrip. Di. Apa rek? Aku lak wis kandha karo kowe. Yo. Dina iki kowe kudu bali nang omahmu mumpung durung tak pecel-pecel. Ngeremehno aku kowe. Yen to mengkono dibudale dina iki aku apa kowe sing bakal mateni batang iki ditemtokake di apa tapi dia sampe rip iya celana sinden sitok sitok sik hei lho lho sapa iku oke sapa kowe lurah gedangan nyapa kok tok teko kene di ngerti non? Pirip. Aku ora bakal ngerebutnya menak jigo. Eh? Apa mana jepuk garwanya menak jigo? Karena aku duwe garwa di. Ya. Ya apa rip? Hei. Hei wong. Apa ini di? En Paidi, en kamu sarip. Oh. Ya. Londro. Saya dapat perintah dari Lurah Gedangan. Oke, Londro. En bahwa en yang punya en rumah. Enco, en bekel, en linu. Nyapa sing dumah nyapa. En yang punya hajat, en disuruh, en foto, en bareng, en awake dhewe. Oh gitu. Hei, wong blangkonan. Beto. Bapak Murtojo. Murtojo, kalian ibu, kalian manten. Budal dina iki, yo foto ning pentas kene. Yo. En awake dhewe en ngenteni en Pak Murtojo en kawan lamuna Pak Murtojo ora gelem munggah pentas kene bakal tak susul ning kamar ya turu iya en kuntet ya en aku en melu nyapa kowe men en nyusul en Pak Murtojo sapa ngerti ya awake dhewe mulih dikawani jeruk ya en ra enek en jeruk yo enek enek ilah. Iki ngopo iso enek enek. Lho iki lho Pak Murtojo. Musuh. Piye kabare Pak? Oh tutu. Tutu. Piye Pak Kendhok? Pak Murtojo sekeluarga. Budal dina iki ditamtokne dina iki. Sopo sing bakal foto bareng karo aku? Monggo Pak Murtojo kalian ibu. Sarimbit. Iki ditamtokne dina iki sapa sing bakal foto karo aku? Nyapa kok tekan saribet? Rip. Saripe iki lho terusne. Pak Murtojo, ning kono sik. Eh, ayo. Urung tak celuk, ayo aja munggah.
Monggo, Pak. Monggo, Pak. Monggo, Pak, pergi, Pak. Monggo pergi sekarang-sekarang. Pak Murtoh. Monggo. Loh, loh, Pak Murtoh jatuh. Ya, ya, ya. Pak Murtoh. Ini iki aku mbok celok rene, mbok undang rene. Muga-muga Pak Murtoh dina iki selamat ya, Pak yo. Ya, amin amin amin. Bapak iki bar duwe gawe aja nang ngono apa-apa ya, Pak yo. Aku balik yo sang ngono ya, Pak yo. Iya iya, Den. Mriki, Pak, mriki, Pak. Mriki, Pak. Ibu pundi? Manten lanang manten wedok ndi, Mbak Dewi? Iki jadagelan apa rampok? Biasa, biasa lah, spoti biasa standar. Ibu. Ibu monggo mriki. Kalian Bapak foto sarang-sarang kalian pulau sekeluarga. Monggo Ibu santunan. Loh, santunan sama santunah. Santunah, santinah. Wah, Ibu. Ah, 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 ah. Ora iso, Mbak Dewi ora iso munggah tanpa Mas Alpan. Mas Alpan. Ojo dibacutne sik. Mas Alpan, nek cepet-cepet kengko. Hei, Mas Alpan, ngapa kowe lungguh? Aduh, iku Kang Roni. Tad, ya aku Kang Arat. Buka-buka pintu. Eh, kowe dapuk apa? Sik, ngenteni mantan, sik. Mas Alpan, Mas Alpan. Oh. Mosok Mas Alpan wis ora betah. Oh, foto dikirin mon, niki mriki. Arek peno. Saklangko. Dino iki. Iki jane neram bengok ra iso to. Asute iki ayo padha dipoto. Kaget, mantene kaget. Ah, monggo. Foto nggih. Yuk. Hitungan 1 sampai 1000. Oke. Okay. Yang mana yang moto? Kamera? Mana? Oh, kameranya oh, sana. Sana apa sini? Oh, sana. Oh, sana. Ayo hitungan okay. Mas ya. Siap. Ah, ini duduk dulu. Eh, Le. Mundur, Le. Mundur, weh. Duduk. Asik. Hei. Cacili-cili. Sana yang sana. Nampak yang sana. Wah! Oh, Pak Murtoto. Nyuwun lagu napa, Pak? Iki wis duwe mantu ya, Pak yo. Aja nganti neko-neko ya, Pak yo. Ya. Nyuwun lagu napa, Pak? Nyuwun lagu napa, Pak? Lagu iki lho, napa? Pak Murtoto kono kuwi lho. Ati-ati. Lagu napa, Pak? Mbak Dewi. Kita lagu apa? Mbak Dewi. Kita lagu apa? Apa nyanyi? Apa nyanyi? Alum. Banyuwangi to? Alum kembiang. Oh nyanyi dhewe ya? Oh nyanyi. Wah, lu pinter Mbak Dewi. Eh, iki sudah tetes mantan. Sekitap. Sekitap. Sopo aku? Sopo kowe? Sopo kowe? Iki mantene. Kok tekomu telat? Teko ndi? Ampun. Ayo, jujur ae. Kondi kowe? Tak sadus. Weso. Weso. Iya, iya, iya. Oh iya, wes. Eh. Kamu roh apa-apa wes weso. Jadi Mas Alpan. Sama-sama. Sama. Nah, ayo foto lagi. Foto lagi, foto lagi. Mas Alpan sama Mbak Dewi ya, tengah. Oke. Okay. Oke, mikir bu. Nah, percil pinggir. Egi kono heng ya, kamu heng. Aku nih di. Kono. Mosok tadi. Coba. Yang sana. Mas. Duh, wong endi? Mas. Hei. Hey. Aku ndak kuat. Hei, bawa to ora? Segoro fotografi. Segoro. Luar biasa. Luar biasa. Dibudalne pan mundutan Mbak Dewi. Mbak Dewi. Karo Mas Alun. Alum. Alum. Pak Murtoto, kalian ibu tetap sehat. Sehat, amin. Dimugi tetap lancar rezeki. Amin. Nggih, Pak nggih. Mbak Dewi, Mas Alpan, sakinah mawaddah warahmah. Siap.
Alum Mas ya, harus di sini. Ade, kira-kira. Kata kok. Alum nganjo, Mas. Alum itu. Alum itu alun. Ayo sini, Pak Pur. Ayo musik. Dung tong tong dung tong dung tong tong dung tong. Betul ya? Yuk, hitungan ya. Sama hitung Mas dari sana. Oke, terima kasih Bapak Rojo, Mas Manten, Bapak. Terima kasih. Matur nuwun Pak, nggih sehat selalu. Mas Alvan, Ibu. Sehat selalu, Mbak Dewi. Terima kasih Bu, okay. Sehat selalu nggih. Oh, selawat. Nggih, matur nuwun kula aturaken. Wah. Nggih. Oh, siap. Matur nuwun. Sekar budaya. Geng. Matur nuwun, Abah. Iki sing duwe iki. Ki lho Gun, sekar budaya we Pak iki. Oh nggih, mangke kula mampir teng griya ajeng lali sekar budaya. Iki sing duwe campur sari. Gak puenak minta kata-kata. Iki, ibu Mbak, selawat. Selawat. Ibu, minta. Selawat. Oke, siap. Berarti kehilangan ya? Oh ya, lagu ini kehilangan Mas. Lagu ini kehilangan tiga selawat. Laki-laki ya. Laki-laki. Hang son karepno. Oke, sama nunggu. Uripe dadi